Ya, iya, oke. Yo, awas. Yo, lah, yo, iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh iya. Oh. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Ya, riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki. Ya, ngati-ati siap lho. Siap ngati-ati. Sak kuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Apa aku sangus ngomong? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Girilusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi kok ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 200. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dik 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dik 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting desamu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Iki perkara kowe engko ndhedhet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh iya. Kowe ning jaba sik. Oh iya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak pampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ora tau mes, bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotoi pati tenan to. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku, heeh. Lho, lah aku duwe ora? Duwe. Tok dasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wis sok langsung ditampa ning swarga. Nomor 2 mati madya. Kuwi matine disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor 3 mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu, pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa namanya sakit? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta.
Utama Ding. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene tandangi wong loro ya ning. Wis sapa sing ketok arep boyong nek ndak lara teman pokoke dipukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya mung doyak-oyak mindring. Iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Duka niki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu terus. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padake gali pasar e. Nek kon perange wis siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebedak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungso. Piye to ngomonganmu kuwi? Aku gagas sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Engko ora tekan kene dhewe ya. Wajib jajaran sekretaris bawah picluke kok goblak-ablik kula kok capek tak dhewe gugu karepe dhewe sawange sapa sing wajib sing pabalajan Raden Haryo Durwa Gati Pangeran Pati Negara Kestiya Kadang Rata Negara Kestiya rasa sok sumbar rasa sok pamer iwas sampean bengok-bengok Pangeran Pati Ngastina tak andil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal apa ning dituku? Jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing tekaning Pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning Pati. Sampeyan yo kudu ikhlas tekaning Pati. Jeblok jajamu baraka. Hoi. Ejian. Jadi gini tiba-tiba bocrot bocah tibano so nganti babak kulite Petruk meguru karo kowe selai taun wow papel bocah edan kalau deket iki apa iki saka paci cilik aku kowe ora apa-apa edan cokotke tikus wirok ora wedi ayo cokot ora apa edan cokotke kodhok kerok nek didemek marai racun ora peduli keracunan kowe wis ora wedi lho kodhokku wis dia wis entek usahane sih ora wis entek aku wis paham karepmu piye aku wis paham durung ganti kok picing
kok bleseke nang lemah menek wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung ganti ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing mau kuwi. Heeh. Wah jan akeh banget iku Rawagrong nganti kebrobyos. Iki urung sepiro ana sak pirangan sing urung maju itu. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mamen Kurawa. Nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki. Tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske kanthi mungsuh Baladewa. Wong sing tantang-tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya? Iya. Ya, ngentekke es degan. Gong, mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedit kok ya cethile ra jaman-jaman. Sangoni Ndara Kresna 500 kok belas ora ngekeki aku. Tak mau ya terus degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan aku mesti kapusan terus. Ayo amuk Suramarta Jawrata bangkit padha-padha kae. Jah kula man nggih pangestunipun kawon. Mungsuh Petruk kok nganti kalah nek aku isin. Petruk ki ming Panakawan, Petruk ki ming Batur kok kalah. Nyatanipun kawon. Badhe pun isin-isin monggo. Wis ngetokke daya kekuatan nyatane ya kalah kok isih dinekke isin. Kalah ya kalah. Mundur penak. Kono ming karyakon. Aduh mati aku. Lho. Tirtanata inggih paman. Kowe iki neng Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu. Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin. Kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Kalah yo kalah. Bajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa, Man. Kula ngerti nek muncuhe Petruk karo Bagong, mulane kula maju tenanan. Mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk karo Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku. Niku kedhepe ora. Kula tonyo dadane diek ngoten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula, Man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ki arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Nah niku kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbel pudel lho, Man. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula beto kula templeke ulite Petruk gak mlonyoh babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampean, Man. Kula ke nyokot Petruk gak apa-apa. Terus kalah. Petruk ngantem kula jebret. Ya jajasila kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon. Bagong. Wedek uwe dhuwur banget njeloki sirahku ro blis. Kalah, Pak. Kowe iki Kadhangnata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina.
Lah kowe iki padha karo Kadang Ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem kok. Kanyan kandan-kandanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing durung maju? Watak. Watu titikan. Citraksi. Keman. Maju po. Mungsuhe apa man? Mungsuhe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Heeh. Pun selo. Wis. Kula sing ajeng maju methoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro saudon telu saurupan. Niku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah. Lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelet nyawa anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Heeh. Padha karo niku kepengin angok-angok sapiten neraka jahanam. Mangkat aja kowe ngomong ndak aku melu asma. Aku ngene kowe omong ki melu sesek e. Kula aturi suwi kawan. Petruk. Edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Harya Citraksi. Tinjo ngakhirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lah kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggepmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Korsine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru ngomong tuthuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Heeh. Sampeyan sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh panjen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Jualange petuk. Jualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, iki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti basa. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ora ana sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ana sing mangan ming basa mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng jualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewuh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Nah. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu semuri tuthuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Aku njaluk pamit. Sing hati-hati.
Kok kaya ora weruh liting tlebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Man. Kula kandhani nggih, Man. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Pak Petro kula tantang. Tro. Kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sak ngono to. Sing serius to. Petro kula tantang wonten niku ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro ngomong kali kula. Ndara Citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro. Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean sakniki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya, mergo nek sampean menang kali Petro, niku penonton semanten iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange Petruk. Dalange pekok. Citrasu kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kowe kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Oh, ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dienggo? Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cethuk ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana Citrasu kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon? Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh. Aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar, seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Ya. Paham? Kula tak ngaso. Ya. Kula niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener ta? Bener. Mbambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wow. Ngoten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti niki berarti Kukurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Engko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup semanten mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Koko Prabu Baladewa, nek nganti Koko Prabu Baladewa menang karo Petruk, Koko Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun wonten mawon. Kok sesek lho dadan. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citrakswar nang ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wila dicegati tenan. Angger maju dicegati dun. Menggari kowe sing durung maju le. Maju nggih. Sak maju mau lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngastina le. Cencang jenggot kronca.
Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Wah, Petro nggih. Dara Dursasana ya. Wah, ngedapi kekuatanmu. Mboten pamer pancen kekuatane Petruk niku wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok bawa siji. Ah, kecil. Maju bareng mara. Kula nganti kalah karo Kurawa, meguru karo Kurawa selawi taun. Wedohan. Cangkeme. Ngomong liwat rison jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, lakon penjang kamu. Yo, lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Nglabrak kowe. Lah ya nyo. Arep nabrak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Bangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatani nyo. Lho. Nggon dodo apa nyo? Nggondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung lho apa. Engko ki ngomong. Nyo, jotoso. Iya, ya aku ya kendel nek mung kaya kowe. Nyo ya. Oh, gondodo apa? Nyo ya. Mburi ya kena kok nyo ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki, nyo. Lho, dimatke. Nekake sing rada suwe. Lho. Oh, ngene iki jane musuhe matke. Ngoten nyo lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Mburi wae ya. Kaya kula niki nyo. Oh iya aku ya wani nyo ya. Oh, isih ayo. Arep ngopo ayo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Nyo. Ah kendel e padake. Ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbakane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau? Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira? Pisan-pisan wae. Ya oke. Nyo, kula punjung. Sampeyan bendoro pecah sirahmu. Weh, mau sak banter-bantere. Matno sastra jenderalmu atekan Adi Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpang suh. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar kowe. Modar ora apa-apa. Wedoan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora? Ora. Buyer ora. Sankas. Wedoan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe. Men. Ngono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Modar. Ra apa-apa. Kowe dan gentenan. Ayo. Mau janjine gentenan kok. Wah, modar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, sate ora nepati janji ora ya. Hati-hati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Ya, wido, oke. Yo, awas. Yo, lah, yo iki nganggo mandeg barang sik terus ora sah. Terusan kok. Oh iya. Oh. Pindho. Tambah wisan. Omong loro wae. Gam nyang. Loro wae. Ya, riki. Ora diceneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Oh. Ora apa endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki. Ya, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Sakuwatir. Ayo, iya musike iki toto-toto kok. Ayo, iya musike toto-toto. Ayo. Mutiar. Apa iku, Gong?
Lempem banyu. Saka cor-coran kok mabyur man. Kapokmu apaan? Le. Dir. Kok nglecak le. Urek. Yo, wabuh. Jatahmu saiki, ya. Halo. Wow, lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kae. Dur sasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan yen kula sumangga. Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-ombro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus gudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratan Taha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyes karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat greten kula jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa ya? Wih. Lak totok mudar. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti ndak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper. Wus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Dek. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei idit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sing maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Panusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sun kono tuwa greten nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Yang muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Petro. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku ana muni mundur. Ya oke, ora apa-apa mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Terus. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan. Aku tak ngasuh. Ning ndi dite? Mah. Ana omong ku sik bayar aku.
Ngapun tak ajar. Ora. Wes kowe seneng biasa. Ngomong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngumbahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngumbahke apa-apa piye. Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala e. Aku maju bagong iki. Iblis lanat nyus. Kelekek modal. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok nggo senjata. Nek aku mulai bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Ya. Meling wae nek aku ora mulai 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangkik-ngangkik terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet kok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Ngono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti. Irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Padake ora ngerti. Heeh. Ayo lulus dilengkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki perguruan tinggi. Wis ora iso nganti Bondak Loro to. Oh. Daftarno nang perguruan sing ra patek tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Weh, sik. Kae ra wis tak tuku to, Gong. Heeh. Kok tak dolneh ya. Wis cah nekat tenan kowe. Walah, Mar Semar. Walah, Mir Semin. Tare wangi kaya ngene mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Bela iki mereka. Wah keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun Mandura to. Sinuwun Mandura mbok didelokke omongane. Wis kok. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham iki. Aku iki men donga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije ora. Jeneng Dewa Bathara.
Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo Tatra. Ya. Iki wonten dawuh sinuwun. Iya. Pedro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman serang-serang cek, Tru. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Iya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro kandang malah wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Ijus kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Ya, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis dileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh kentoke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Halo, paling jangan sedan bal. Iblis lanat. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panos maning jajaran sultane bangun iblis lanat kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Pedro minggir baca ndasmu. Oh nggih. Sapa-sapa dungane? Ayo, Baladewa mungsuhmu iki Prabu Bale metu. Ayo, amoy Suramarata, Jaya Dimeja. Wah, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki. Aja ngawur. Iki Prabu Bale metu. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli takon apa?